anjene wong lanang-lanang ku mek ro aku padha merangsang. Nggih napa? Iya. Engkang pundi to, Mi? Selamat ono Bapak Polisi Republik Indonesia tadi aku rondo. Oh, Pak Niswan, Pak Niswan. Coba gak ono, wah entek aku diambung. Gak apa-apa Mas sambungen padha. Suwun ya, Dik. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Lumayan oleh gula 2 kilo iki wisan sak sore. Nggih. Kabare ya napa sami sehat? Lho kok gak kompak ngarep tok nguri meneng ae. Sami sehat sedaya nggih. Sehat awake. Amin. Sehat pikire. Amin. Rezeki kata barokah. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Le. Sampean mang ditulung karo Pak Niswan perkara dikira samane wong wedok. Wedok. Lah terus sampean saiki ngemse nduk kene nganggo swara lanang iki kan ya ora bener. Penipuan. Pak, wis tulis sampean pundi, Pak? Tolong Pak sampean tembak niki lho. Lambene mincla-mincli. Lah apa Pak Miswan gak kira nembak aku sing nembak. Ngatakan sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar, terutami warga desa mriki, terutami pamong desa mriki kula aturaken matur sembah nuwun. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Matur sembah nuwun dalam maturaken kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini, yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Nggih menika bedayan Sekarsari serba-serbi yang mengangkat tema gending-gending klasik supaya mboten ilang, supaya mboten punah, digubah, diunggahno malih kali keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun ugi kanca-kanca sabu kabeh. Sabu seluruh Jawa Timur matur sembah nuwun rawuhipun tanpa terkecuali nggih. Nanti lah disebut satu persatu sewengi sampai subuh ganteng. Kak mari-mari. Yuk. Patatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba-serbi sesarengan duo PT Babon. Malih matur sembah nuwun dalu menika kasengkuyung dening keluarga Videotron. Nggih. Beda Mi. Tahun-tahun kemarin Budi Wijaya tampil di sini belum ada. Ini layar di belakang kita ini. Tahun ini alhamdulillah. Ono TV gede. Enek TV ini gede. Napa niki jenenge Mi? Wijayatron. Engkang operatore sinten? Mas Hendri sekali Mas Aan Wijaya. Matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh yuk. Nggih. Dipun timbali sesarengan seniwati sedaya saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Monggo. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Wonten kanca kula saking keluarga dalam TikTok Bapak Haji Limin sugeng dalu.
kawiwitan geningipun Salome sesarengan Bella kali Mbak Adis. Niku wau Salome napa Salama? Salome. Oh alah, kula kinten Salama. Sesarengan ibu guru cantik. Nggih, ning Bella niki guru napa? Guru pencak silat soalnya biayaan. Lah ning Adis niki? Guru TK soalnya diulang lagi. Langsung kemawon. Di belakang ning Adis akan saya tampilkan Neng Kristianingsih dan Neng Dias Aprilia. Anyar. Neng Kristi ini kita sekolah mi. Nggih SMK. SMK pundi? SMK Jombang. Napa niku? Mendet jurusan napa? Manajemen. Neng Dias. Sekolah. Apa? Taman mana-mana. Manis kulane Jawa manis kulane Jawa sing manis putrane sapa manis manis wetone Nganjuk Geningipun sing dereng semerap arun manis nggih menika yuk. Nggih. Nggih. Langsung kemawon. Di belakang Neng Dias akan saya tampilkan sing duwe Gunung Cupak lan pabrik areng mi. Ngaten. Nggih. Panjenengan Budi Wijaya niki mengangkat kearifan lokal. Nggih. Dadi gending-gending niki pun sampai lali. Nggih. Neng Sanana Disco Semerbak Seng dan Neng Nyantika Dimas Antoni. Niki juragan areng. Sing wengken niki juragan nopo? Rental. Rental nopo mi? Sepeda motor. Sanana kali Mbak Yantika kairingan gending Warudoyong. Nggih, saking nemene oleh doyong saambruke. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus sing duwe watu dakon. Sinten? Ning Ani Kumalasari Dewi Mustika Tuban, Ning Rani Asmara dan Ning Kiki Amelia. 3 personil katur jenengan sami nggih Bu Bos. Nggih, sing duwe watu dakon. Wong kene berarti. Nggih. Iya. Serampat katur jenengan sami. manis katon seliramu
Atur jenengan sami sing durung ngerti gending serampat nggih menika. Monggo dipun lajengaken pingen. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto iki ya padha iki tanah kelahiran iki niki danyange kene ning Marsha Aulia pun rating sampun kapireng monggo dipun lajengaken. Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Rizky ning Vikum Sukrisna. Pak Sukiki monggo Pak. Ayo ya. Kapireng kedipun walang kekek katur jenengan sami. Penggreman asli Budi Wijaya ning Reni Suren ning Mariati Sudarto. Makanya menemek delok sedekah bumi aja ngejak bojo sampean. Gak aman. Yuk, jos. Jamong gendinge moblong sindene. Masih pengereman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono.
sampun kairingi gending songo kidul katur jenengan sami. Sepina malih langsung kemawon Bu Inga. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukendut, Ning Sartini dalam sinetron Mina Jinggo. Sinetron apa? Darmanendra nali draya sama langko ora butuh kae-kae butuh umum nyambut gawe. Keningipun tengul jago keluruk. Badhe kula aturi temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama dipun aturi Ibu Yayu. Ingkang Saking kaping kalih. Lamongan, Ibu Mary. Kaping 3 Tuan rumah Jombang rek. Kairingan geningipun Jula Juli Nons. Gimana sedaya seniwati sing keluar dalam Ludruk Budi Wijaya, monggo dipun aturi seneng-seneng suka-suka nggih yuk. Perlu kami gatosan mbok pilih wonten saking para pandemen Ludruk Budi Wijaya badhe nyawer cukup teneng andhap mawon. Nggih, masih bersama Drewung Anti Galau dan juga trio Irama Joste HJ Audio Fortuna Leting idolane Arek Jombang. Monggo yuk, monggo Wijayatron. Kala koncoku leren nondugal dongakno waras mendem tulis ora Mboten asal mentem nggih, Pak. Gerigis sampun kapireng. Nggih.
Bulu pedot bang. Gerakan Banyuwangi.
truk Budi Wijaya iku truk andalane Kang Mas Didik Purwanta iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang Tatas titis terwaca memang Budi Wijaya tetap nyoto. Yuk Gemi, wonten informasi wonten woro-woro. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lalas padha bejo-bejane wong lali jip bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taser Limrinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya aturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.